nyukupi campur sari nyukupi. Ya. Urut dari Bapak Sinten iki asmanipun? Pak Paino. Bapak Pucuk. Pak Sinten, Pak. Pripun? Hah? Mboten saged. Wakil mawon. Bapak Paino, parian. Mbah Wagimin, Mbak Anjas. Oh, ya wis. Pak Pariane Pak De Paino ya. Piye? Tuku gula neng Giancar Pak Paino usahane lancar. Ayo Mas, ayo Mas, ayo Mas. Cicing tiko neng calon neng jare kamu jalur meneng. Cicing aku cicing jalilo, jalilo. Pon Pak, Pak Katimin. Kale Ibu Samiem. Nggih, aku di Ibu Samiem kunti Ibu Samiem. Aku arep parian karo Ibu Samiem. Apa? Mangan pelem jejer es teh. Bu Samiem mugi matang paling. Amin. Butuh dana nggih suntik Pak. Aja men. Lah ya aku wis ngentok. Wah, kleru. Wajahmu kurang melas. Enek sing rusak oleh-oleh barang kula ngopo. Bintang ke. Oh, sore. Iki mau sing nyangone Ede Pak Sukino nggih, matur nuwun terus sampeyan nggih Pak. Timun sigarane. Ayo bangun. Hey, ayo, yo, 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 yo
Bu, renek. Tonton. Tepuk tangan buat nyukupi. Luar biasa. Tepuk tangan buat Garek. Bu, maaf. Ya ampun kesurupan iki sapa iki? Kamu nunungane. Lah sapa? Haminem kulon ngono. Oh, Haminem kulon kono. Iki mlebu ning rogone kancaku ameh ngopo iki, Mbah? Arep ndongake Katimin iki kae. Hooh, piye ndongake Pak Katimin piye? Muga-muga Fitri uripe becik. Amin. Sore nyang ini gampang. Amin. Nyukup arep ulah muni. Amin. Sing enik dhewe penting. Apa? Aku metu sarate anjing inang. Kancing inang. Jaluke sapa? Jaluke sapa? Anu Pak Lurah Suwarto. Pak Lurah Puti, Pak Lurah. Pak Lurah. Mana Pak Lurah? Arang jagungan Pak Lurah. Pak Lurah. Ya. Tenan gor kuwi tok, gor kuwi tok. Hah? Ya aku wis sowan Pak Lurah. Iki terus piye? Yo kok setengah yuta wae. Pak, sik. Cobi to Pak, sakit kanca kula. Alah mboten sa repot-repot to Pak. Sing abang mawon, sing abang. Anyas. Yo sik iki saka Pak Lurah iki, saka Pak Lurah. Lah ngarani. Heeh, piye? Anu wes diani. Wes. Metu ya, metu. Tak metu lak ngene, bintang endangi. Tak.